Yo, kemudian Jam. duduk. Terus jam. Bisa dhewe. Jam. Wah, kok ngene. Ngene. Pati lho awak. Lo kan dia ya. Nyasu. Jimo SS. Jimo. Miring iki apa nutune wae miring. Aku mbak anu iki lho. Sing Apa sih, Mas? iku sing apa? Sing anu apa wayangan lho miring Pak. Oh. Ya jam kata jam. Apa sih miring? Melo kan sih. Melo. iki lho karo ayo jajan sih. Pak main temen lek Iku walem kan. Ini mana kok parkirnya Mas? Adik. Adik. 2000 wae parkire. Gratis wes. Saya kelas e. Kelinci lek si docel ngene iki lho, kelinci lek si docel. Iya ilang kabeh lho karo. Blas karo. Copo dijojol lho. Aduh, ngene iki.
Sugeng dalam tembang-tembang Cangkep ah. campur sari. Oh, nggih, Pak. Ada Mas Aan, Mas sembarang. monggo nyebrang, lihat nanti. Aku ngurus sama. Lanjut, Pak. Enggak ada apa nanti apa men? Ora iso. Andi. Ndik Rina, Ndik. Dek, Adik, Rina, Dek. Andi. Jangkrik kok nyap urung kaitan moro-moro. Urung kaitan kok lagi sing. Kayak aneh Ya apa? Lagi mangga.
Adhiara sekali, Cak Sariman, Adhiara sekali. Lah iki lho komene. Kayak kayak gak asing kok. Endi sih? Beda iki. Tandake koyo ora pamlik. Cak Sariman, Adhiara sekali. Iki Pak Jemi dadane. Halo. Kok koyo Adhiara. Kami Cak Sariman. Kendangnya anu apa ngadep rono lho gak krungu. Kembali kan ini? Iya, aku ingat. Oh, kempiang krungu. Kembalimu jalan di luar ya? Iya. Aku bingung. Aku pisan. Bila iku pati subuh. Saben dino mikir manuk. Mikir manuk pasar ya? Lagune Yendi. Lagune Yendi. Waduh, matas. Wis alhamdulillah wis. Ini ya seneng ya Raya. Muga-muga barokah rezeki akeh sehat isu. Seneng iki lho Pak. Barokah dongakno leluhur Pak. Muga-muga sehat kabeh lestari Kang Kaisti. Mumpung malu jual lagi. Heeh, iki tak dongakno kumpulanne Mas Aan lestari Kang Kaisti. Amin. Lestari Kang Kaisti iki tegese gak ono mateke Mas. Ya wis lestari sampe besok lestari. Ambek bojone sing Lek tak dongakno tetep jaya. Jaya iku sik ono mandeke. Iya. Tak dongakno lancar banyu iku wis ono mandeke, srengenge ono ngisorke, tapi lek lestari Mas. Kok sampai kapan ya lestari? Pemene Kang Kaisti, alhamdulillah barokah. Hati lu donga lu ya. Tak dongakno lancar. Amin. Oh. Amin ya bener amin. Apa sampe? Kok dilarang emang pisane nang sing metu kembangan kita. Pisane. Ya. Lestari Kang Kaisti. Oh ya. Pisane nek. Kok sana sih? Kok nyelok ke bang kepan jadi oh. Golek apa? Cabi roy kok. Los Mas wis. Los Alon-alon. Loh ya. Loh, setengah 12. Ngawur iki Los nih. Los ini wis. Penting, gak usah aturan sing penting ngesi rasa Mas. Amin. Ngesi rasa, Seperti siji. ngesi wiromo, wiroso iku ono Mas. Seperti jingasi. Ngasu. Jingasi. Alhamdulillah. Niki semua nang aku Mas. Tenang semua nang aku wis.
Duh, pemain Mas Jemi. Padahal iki mang tujuane kate jagongan. Lho iki lho kawan sing ngenteni aku lho Mas. Wis aku pokoke saiki nang caan pokoke wis suwan Penting jagongan cukup. Lurah di apa kok? Saya sulitan wis. Renang, Pak. Cukup. Renang gitu. Penjiwit rek. Kita untuk fishingnya nih. Ngomong ke cewek. Aku. Tikaring ganteng kamar pelok masih Oh, pelok ah. tikaring ganteng kamar tedung katu mantir bacaan Teli mana mantir manis wis didik ae. Ayo siapa sing meru? Pelok Temor. Satu ketika digarap. Kok sapa iki? Enggak enggak benek ketemu bareng. Terus ya apa? Aku satu saja. Tadi gini loh Mas. Jadi gini kita itu belajar itu gak ngumpul-ngumpulan aku iso enggak kayak gitu Mas. Tadi kita sama-sama belajar. Aku pun tuh mesti kadang lari. Ya mungkin kapan-kapan nanti kita belajar bersama. Gendingi pelok Temor. Pelok Temor. Nah, ya itu cuma sekedar wacana atau garis besar saja. Jadi kapan waktu adalah kita belajar bersama. Aku juga belajar Mas. Oke. Pelok Pelok Temor. Temor. Gending. Catet, geng. Temor listrik. Apa? Temur listrik. Ora sampe-sampe tak Pelok ketan. Pelok Temor. Timur. Itu Temur timur. Gending itu anu Mas ini cuma sekedar wawasan saja nggih sama-sama belajar. Itu daerah Lumajang Probolinggo Jember itu Pelok Temor utama. Kayak gini Samira. Nah, kalau Malang Samira, kalau Wetangan Pelok Temor Wetangan. Wacana saja, semoga tetap terus semangat belajar Mas Ki. Aku juga belajar Mas. Kadang lah kita tahu. Temor. Tremor. Wis lah. Sampeyan Pak yo toton yo. Sama Saman manjai jaranan Pelok Temor gak ono bandingan. Ayo kepiye lho jaranan manjai Pelok Temor iki. Oh, Mana? tak garape sih. Iya, kapan-kapan kita berjumpa lagi terus kita belajar bersama. Aku dewi yo sik lali kadang-kadang. Makanya aku aja kamu gak iso. Cek kok gak iso nih. Langsung lagi begitu apa betul. Di posisi Ini di enggak ada. Gimana? Enggak Aku Tahu Mira? ayo setengah rolas. Remo. Santai. Lagi. Santai. Setengah rolas remo. Dimacak ngono. Kan gue Remo kan lagu-lagu campur sari. Oh, pokoknya Wong jam iki kayak ayake ndure jam 12. Tahu. Oh, ayake setengah telu yo. Ayake setengah telu. Lah golongane arek-arek ayake jam 09.00 kaya wedi ngene. Kamu jam setengah itu kayak Odi. Ini ora kayak melur. Ayo wedi. Ayo enggak apa-apa. Apa iki? Kekean. Kekek malu. Tak. Oh iya. Apa? Kekek. Warang kekek. K7 datang leluhur mriki sedaya. Leluhur enggak ada bawas Mas Mati Kang Sedo. Kekek wis teko lho Mas. Cok main-main. Teko lho. Jangan
Kayak Adi Laras, Pak. Anjir kok merobos ngono iku, Mang. Iya. Korek apa? Tandanya. Mati dong. Karena kita sudah izin kepada yang membuat ini. Awakmu kayak nutuk lho, Jem. Iki ono sing gawe. Oh, zo. Ada sing gawe ora kena tutup. Nah, iya. Siapa yang buat dulu kita dulu. Makanya Mang Patek Mang ngomong. Kendongnya kok. Barokah. Kene yo. Diketok Pak Bos. Ora ketok no. Pak Bos. Pak Bos Pak Cing ketok ya. Alhamdulillah. Tak pegangin ya. Gede kau gendruwo kon. Double S apa itu? Dia ini. Samiran. Duh, Anu, Gelang kalah pas. Gobekan moro kudune gelang-gelang. double S itu. Selendang sutra kuning. Tuh, SS temangkangan. Surup-surup. Es krim piami. Surup-surup. Monggo. Aku lali muruan. boleh. Boleh. Lah, iki pas ta mangono giro eling-eling cek eling dadak. Ada Di lon. Pak Eko iki. Itu ya, pun golek Pak Eko ya. Digoleki ya. Digoleki saking kalah. Ono nih kono. Ini iki. kayu kayu. Iki lho. Kayu. Lho, pas oleh. Tidak dilayani. Dan sering-sering lain dibicarakan masalah. Enggak apa-apa. Oh iya. Kapan cuan? Saya kira ini tak enggak. Saya di rumah ini. Ayo tak cinta amal ini. Sini ngeten. Sini ngeten. Remput. Bang. Anjir aku dino iki gak seneng dhewe. Waduh. Wanci sorot surya aku eling. Oh, eling kan ya. Jangan juga jangan digawe kalau oke. Jangan digawe murah. Saiki kita tanggal nek oman liyane kalah, Pak. Saestu. Mun sadar sing lawas-lawas sing penak lho. Surup surya wis lungsuh wis kena toman pokoke, Pak. Tahu sak sore ku diping piro. Tak jare kayak kesel. Ya Pak, iki ya, Mas. Toman surya atau toman. Tak ada surya atau man. Ya kamu. Surya monggo. Monggo Mas. Surya atau man. Ya. On. Anu lumajangan ya. Seneng lho. Senjata iku. Wis kok ngeten. Wis, wah dadi Pak Apa Eko. kurang ini? Iku makane kon kok dikomeni Pak Eko lah ya ngono. Salam Bapak Eko sama Haji Amsen. Oh. Ya Rasulullah selamun Ewo Bapak Ewo ya Ewo. Kan aja pakai pola. Kabeh para umat di Nyebar sampean. Iya. Karo yo. Wah, belum ada sih. Dodol Pak. Meledos. Di YouTube meledos semua. Sama simpan sampai 2600 penonton. 2600 2600. Sama lu kan ono Pak enek nang YouTube sampean download. Tapi di kono sampean delok akeh punah. Enak iki. Wong e ndek omah download. Sing kono bapake pasangan. Nyekrep. Nah, dia juga mau. On, ada apa on? Lihatlah lihat pemandangan. Kon golekku gak ono jam yo. Udah pirawa, Nusantara Pak itu dulu. udah pirawa. Asalnya dulu Pak di Gumor. Perawa misi,
Joko mahal tapi tak pensiun. Oh, dikasih sendiri. Nah, saya tadi. Seneng bengi. Rame ya. Loh, lek omah kene tawet takoni, lek arek gak kerasan ngono gini. Takonono gini-gini. Lah ini iki. Lah iki Ini gitu. Iya apa ya? Kayak aurane nyatu ngene lho, seneng aku. wis mulai biyen ya sunyi. Tapi yo. Pan tau maneh. Yo kene maneh. Dadi hanya Surup. tahu mana deh. Eh? Yo enggak yo. Lek jare aku yo toko-toko apa keluarga yang keluarga losa. Aku jangan kadang Aku lek kadang ora iso. iso, aku lek tak benangno. Aku lek nyanyi biasanya Bengawan Solo. Ya wis akeh. Bengawan Solo. Ya. Indah iku. Lah jembatan merah. Bengawan Solo. Bisa sebetulnya. Ayo. Mata merah. Aku Bengawan Solo. Request wae butuh putih. Doa guys. Ayo, penonton setia kita ini. Ayo. Nanti anak kok. Iso keroncong. Kudu keroncong iki. Anu apa jenenge? Keroncong. Bisa mes. Bengawan Solo. Dan semuanya Kedatangan bintang tamu spesial Luna Diwongi. Oh, kedatangan. Oh, ini sih apa? Monggo. Dari anu, suruh-suruh Iya, wis. potongan. Boleh ada yang ya? Loh, Suruh-suruh anu kuwi. suruh-suruh apa potongan? Sebenarnya kasih itu jembatan itu jadi itu ya. Bukan jembatan ijo bosku. Bukan apa. Jam promosi jam. Ayo, yang mau request aja. Mau request.
Nanti guys. Mari dilarang kita nak. Kok kita ada? Mari dilarang kita nak. Mari ke pemainnya Adela. Mari ke Adela. Kok asik em? Aja. Kok anu soroti? Waduh, wis kabeh dirangkep. Pancet wong iki Besti, iki wong Besti. Alhamdulillah. Saya mau kok biru. Eh? Biru. Biru. Kurang lagi nyata. Bingung ah mari mendal gini. Miring malu jalan di kai. Sini. Sudah pelok malu. Oh pelok mah. Kandangan pelok Iya. jualan di kai. Iku tak kayak bisa tok di TPS. si zamannya mbak, zamannya mbak cek. Iya. Kotok. Orang pengen titik deh, mamban wis. Oh iku tok. Iku dolapan, ya mungkin gak tahu. Iya. Lho sing awan ah. Ni Bengi. pas kate buyar kan gandeng miring pelok. Woi, nek ngene kok cekal temenan. Kulawe anjir. Kulawe anjir. Apa wis? Kenapa? Apa? Bodo amat. Ayo, Cok. Nangis ya. Lho. Oh, ngene ngomong dong. Peh, piye tok ki? Kok gedeng aku. Lho ya kok kene sih abon, kabon. Oh iya. Nah. Kendangnya para pakai. Iya, kok ngadep rono apa gak, Ri? Iya. Lah, kok gak ketatap kok ah? Oh enggak. Terus. Nah, terus meneh. Begini aja, muter-muter saya kok ajak anak. Nah, sing kan Jemi ya. Lho. Dadah sih, Cep. Yang badhe request. Monggo yang mau request. Hah? Ayo. Delok. Kene yo. Ya wis. Ada bisa tok. Yo, pisan tok. Oleh anu Enggak ya. Heh? Iya. Iya. Kak. Sembarang. Tuh. Lho, paling penting aja dadak. Nyel kene lho. Oh, nyel kene. Heeh. Akeng, tuh bonang. Mampu.
Iku arek sik. Wis ah. Arek-arek dikira kon cecek geni sithik ora kampung. Wong royok padha. Tapi arek lek gak geni ngono kan Mas ambek nggo roti. Roti nyebuli ngene ambek luwe ae. Luwe mangan, abane entek. Kira ora apa pressure iki, Mas.
iki apa? Ya iki. Ono kene lho, wis ayo. Tapi lali yo. Lali Didik. Nyekrem. Tenen noten. Yo.
Seni cempak sile. Wis. Cempak sile. Wis. Muhammad Rijal kok jangkrik kok jang. Cengling. Lah aku ngopo karo giro sing walem. Apa iki? Bisa kan giro sing walem. Wis telu. Sing walem sangat-sangat walem. Nah, kebegitu. Aja. Goblok. Goblok giro sing walem. Ya kae to ngono kae Mak. Apa iki? Wis apa-apa wis. Itu bahasa Arab. Bapaknya lagi saya punya Apa iki? Serba Surabaya apa? Iya wis. Oh, walem ya tadi. Anu apa ini? Palupi. Palupi ya kabeh. Apa iki? Kemana mau? Palupi olah. Malangan ae, malangan wayang, malangan iki bapak. Net. Net. Red. Net. Net. Oh, sampe lu jograk kan. Nah, aku lu channel Jun. Enggak, koyo gini manten iki. Oh, aneh iki lho. Sempet Bima ku gawe tapi kan kewalem. Iya. Oh, iya. Sing walem ae. Kalau ya. Walem. Tapi pancet tinggi yo. Iya, pesane kenapa? Rijal. Nah,
Ila pada kedua Rasulullah Al-Fatihah. Ya A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad. Syahidul alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma dungo Jawa kahanane mangsa sepisanan pangruwaton Jawa dasar kadinatan segara pakune bumi lumarbuan ing alam kang nyata lupa gedhong kencana loko kang sampun kemodo selamat sak keluarga kula sedaya menika. Allahumma rubungku ning kajat kula sak keluarga Pakuban niku nebuk sekar kencana gading wa dewi sri sira tumula raden sedana sira tumeka dimana para kadang kula sadaya sira datara sipatola kadhatara wujudara umah jeneng jejeg kajate sak keluarga kula jumeneng sak tengah jagat bawana buwana sak tengah angkasa sing bumi langit ngana lawange murmu kamat tutuk barang Allah dudono barakang becik Allahumma bumi langgeng wali jadu Ahmad jagat kang berkat bumi kang rezeki pangabarkan iman sekolah dibari pajak yang benaran dirubung para nabi dirubung para wali amin amin samtong selamat tukang nyametaken kajahat nganyan dan sarengat Allah muripna dina loro rina kelan wengi dina pitu pasar 50 kudan reswajana Pojokaya jana kang sia-sia paring selamat syadinane sawen nasapan kalau rahmati kaya arhamar rahimin Allahumma tulak balak si hong samong putih kadara putih samong putih tarik putih sama kadang jami semangetan sinato si hong wong abang kadora pangula pangsa pangabang dadabang sana sama kadang jami siang itu sinato si wong wong kuning kadora kuning ora kuning sambang kuning dari kuning sana sama kadang jami siang maulan sinato si wong ireng kadora ireng sambang ireng dari sana sama kadang jami siang mangalo sinato si wong saya kadora sambang dari selewa sana sama kadang sampai jami siang mandur sinato rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma inna nas'aluka wajudi wa tanjasad wa jadul ilmi wa barakat rezeki wa barakatan rezeki wa zabatan maut warahmatan indal maut wa maghfiratan batal maut Allah awan alaina fi syarri man warajatan minan nari wal awan dal kisab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati qina adzabannar wa qina adzabannar wa sallallahu Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbil izzati walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina oleh napa jero tula jakau tak sebetake bulan pati lebur tanpa tadi Mumpung ana sing ngene-ngene ya. Aman-aman iki lah. Kumpul nama dilaras iki. Mumpung ana anu apa jenenge lali aku. Yo pelandange dilaras. Pelandang. Ya pelandang sembarang. Yo tanda ya pelandang ya sinden. Yo helm. Rokok Semua satu. Sampai dong. Bisa ya.
Mare anu kayak lagu-lagu lho. Mari anunya, mari enggak aneh mari ngomong kayak ini lagu iki Mas sekarang. Ore mana? Terangan dulu. Terangan Karena kali ya. Mari, toples karena memang terus gini. Mulai bangun. Sampai lu. Lu beli beli kok. Dapat tren. Oh, di Bisa mau. sing cuma. Ah. Bentar bro ya, yang mau request lagi jagongan dulu. Cakep banget. Di Sony iki lho. Bapak, badake sono bro. Sing pas kula Sini pas dalam main kok belum. Dalam main kok. Kalian juga Ini sabar. Iya. Mereka kena digangan di kulo. Jadi tak tahu gini ya. Waduh. tapi yang bisa anu Pak ya. Oh ya Mas. Yang sama anu. Kalau belum bunda itu. Lubung. Nyekel tempe. Berarti kenalan lah. Oh iya. Ikut cepet lah gedeng. Kalau sing ngira tadi kan Gini. aku udah kencing. Itu ireng kon. Aku tak kirimi. Flash. Flash apa ya? Konven beli kalap ora tak kendaki. Tuh. Yang pendengar ini bapakku ini gini lah gitu ya. Pokok lek toples kalap ngelek kabeh. Ora. Pokok arane sing kalap bareng kotak e gemno. Ya wah kok enggak ora. Ora kalap kan mundur di kalangan. Ora kalap. temenan. Ora. Ora. Kok saya Pak. Dadah sih, Flash, tekan pulang dadah sih. Kamera lah. Kamera sih. Kenapa doean ya? Hah? Doe do. Apa? Terus cakot wis nih enak. Iya. Loh, sampe angka. Lah, dadah aja nih. Sakjane kon ngandani. Mungkin nanti akae. Bikin pegah. Ya, jauh no ayam. Yap. Lo dikira aku kan orang mati gitu. Tapi tanah Oh, sepatu anggare. Angga. Hasil nih. Oh yo, baik gua. Cuma sini angin gitu. Langit kok kono ya terus sih. Angin. Angin apa? Monggo Mas, minum rin. Iki apa? Badek. Aman nggih. Padeng nih Mas. Aku bukan nih, ora pulang arek. Suara peta ya, Bu. Apa aku enak? Gua payu. Ngene. Panas Mas. Mana? Kok iso lanang wega? Iso. Pedot dicakot. Ya. Cisu yap, cisu. Kecamatan kota. Gini teman-teman. Iki omong guyon-guyon matem lagi. Tadi untuk sekarang jangan guyon lah. Tadi ada statementnya. Ada tempat. Kalau tadi guyon kan apa? Kalau sekarang ya guyon tapi kasih terlalu. Karena aku suka review ya. Gitu. Saya sudah. Sekarang jangan buat lagu gede-gedean aja. Oh iya. Ayo. Apa? Ada yang Bu.
Geni-geni aja. Samira aja gurung yo. Tuh, Badengan. Cokro, nek cokro. cokro negara. Badengan jadi. Ora apa-apa, wis sembarang. Sopo Surabaya? Oh iya. Durung. Ya wis iku wae sampeyan wis aku suka duwe aku. Oh, aku suka sapa? Aku ora. Mujune dijokan sembon. Apa? Perlu kutom kita. Ijo-ijo. Mikir Mas. Selamat tok. Mas Ani aku. Yo ini kita cerita di panggung. Mana kali ya? Oh, bisa. Baik. Yo ini gimana sih di panggung? Ini ya. Mau kena moro tuh ini bener. Kena. Moro bener. Ini dijokan sembon. Oke. Silakan rokokan sih, rokokan sih. Santai Mas. Rokokan. Kudut. Waduh. Karena sing request ya. Ana-ana ya aku cuma teman. Hati-hati. Kalau mana? Oh enak banget Mas krungu. Hati-hati ini dijokan sembon. Yo ora nek iki wis tak. Sungai Dewi. Oh, nek kene kan Karena ada latihan yo. Maris terus. Ya terus sing ngono Pak Sungai. Los di ini. Kok mana? Isi tasnya jajan rokokan saya jajan. Aku iki kedengenan dhewe. Karena kancane meloi lek ngono. Dikit. Kunci dek kono. Ini untuk aku melo. Apa kok melek. Iki di jalan. Sewengi nang kene. Iya. Lagu iku lho penak Ini negara iku macam-macam. gelo. Wena ya. Pada iki yo mau rasane. Oh iya aku. Iya. Nah, Kudune dijokan sembon. astagfirullah. Gelo. Mari gelo ora gelo. Tapi Mari paling gelo. paling anu kene wis Oh, kabeh ya, Pak. Kudune dijokan sembon. Iki kondisi. Kari kandas gak apa-apa wis. Dijokan sembon. Kok medenteng ae sih, Pak. Ora nyoba ya. Kodok ngorek enak. Kok cerita? Hai. Ingkang badhe request lagu monggo bersama dengan teman-teman rekan-rekan. Kamu dene Pak. Ke blender ya. Jadi kalau mau Iya, Kan ada apa ya? Dek KMR. Kodok ngorek manten. KCMR. apa? Kadel Iki apa? kesenian Malang Raya. Gak apa-apa wis. KJMR gak ono. Kalau sing delok Mas Teh. Kan sing anu persetujuan ah. Kodoknya kok di kono kasih. Biasane Pak. Sampai mantene buyar boyo-boyo. Urut tok. Ya. Iya, temenan. Oh, sampe Dedi. Di pasar Amlo. Kodok ngorekan. Padha ambek anu di Jawa Tengah, di Pati iku ya ngono. Apa sing besanane lho. Tapi Kenan baik-baik wes. semua Pak ya. Baik-baik semua. Ramah-ramah. Mek sing iki. Sik ono pindahe. Ngene tok. Ono pindahe sik an. Lah iku mang mek ngono-ngono to. Kok Bom-bom beliau. Makane ngene. Memek korban gi. anu golek gending. Ayo wis wis. Sing gong 6 lho. Iya kene. Gong. Iki gong 6 iki. Gong. Nek acarane gending anu golek gong 6. Oh iya wis gampang kaya tane. Di wong sing nganggo sampai balik berhenti balik pintu. Kayak ya apa kira kembali ya. Lemes besti. Lemes friend. Aura. Anu ya untuk setelah gini untuk setelah nggak apa-apa lebih santai lebih jangan terlalu ya. Soalnya aku suka dewe. Oke, siap. Soalnya ditonton ada wong. Tahu Iya, yang itu kok kabeh gede-gede iki teko. Aku suka ketemu harapan ana bayaran sih. Tadi hati deh. Melati nonjol gombil. Apa? Melati. Itu Milati. Melati. Melati runci, Pak. Melati runci, Pak. Mas, oh jangan aku sih belajar. Alah, Pitu iku aku ronce-ronce. Lakai. Bos mrene. Lah dulu apa sih? Melati runci.
Ayo langgam paling seneng anu, meh Raino. Apane Rai film? Lia. Ngono aduh. Ayo Mas nanjak kemana aku enggak. Ayo. Nah, ngono ae. Iya. Ayo nanjak mandi. Anu ae wis sebut Surabaya marang nanjak kemana. Iku marang nang ditutup ambek giro karo kita jangan kemana. Nutupe gaya anu pitu mangun. Iya, Miring. melok ayo wis. Ayo Kalau gending tutup gending. amit nggih mau dari sedaya. Ono waduh arek cilik iki wae ae. Udah panggung lho ini sini. Kalau Bapak Mas ya. Surabaya kok nutupe mirip melok. Kalau mana Mas nggih? Sebab Surabaya ya anu lindru ae. Ya, sih. Mudeng nang Mas nggih. Tapi sewu wis sedaya. Iya. Aku iki lah tuas mempeng-mempeng dan apa ya sih. Anjing nek kongkong beradul gini masih aku hilang iki ora kon. Karena gantian lah sing aku. Aku ganti kudu. Saya